sholli ala Muhammad. Sekali lagi tepuk tangan buat Cak Gomez. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu jan semangat nggih Bu nggih. Kula percaya nek ibu-ibu niku teng pundi mawon semangat. Kula pengin ngertos bapake sing sebelah mriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih. Tasik semangat nggih. Bapake semangat, Pak. Sehat nggih. Ibuke nggih sehat. Alhamdulillah. Najan to cuacane menika pun mulai bediding nggih. Ning alhamdulillah awak sehat, nyambut gawe nggih lancar. Terus buan nggih lancar nggih. Senenge ra kabeh. Dalu punika kita sedaya sami kempal wonten dalemipun Bapak Ahmad Solikin, Ibu Kiswati. Acarane napa, Bu? Kitanan Supitan. Terus wonten melih sing acara apa nek tetaan. Nggih. Terus sing sebelah mriki jamaah nika jamaah saking masjid pundi? Waduh luar biasa, tepuk tangan untuk waduh. Pokoknya jamaah ki angger wedok-wedok neng dinggon tak sak tumunku mesti rawuh. Niku luar biasanya ibu-ibu. Bapake menika jamaah saking pundi, Pak? Jogja nggih. Jamaah mriki niki tasik sederekipun Pak Solikin nggih. Sesepuh saking Rau. Rau mana suaranya? Lihat tuh, wong wedok. Kowe iki melok ngomong apa ora? Kancane ngantek umur Wegah. Kok wegahnya? Aras-arasen nduk. Lho aras-arasen sampean ki ado-ado dirawuhke teng dalemipun Pak Solikin. Ning kene iki ya kon menghibur kok awang-awangen. Ora, aku rene iki mergo nyaur utang. Wis to, kowe iki kok omongan swara ora genah lho. Lah iki mulih wis renek sing diarep-arep belas. Engko mulih ya matur nuwun ngono tok. Mula aku rene sing ngejak kowe lho. Lah ya, Lah dek iki nyaur utang. ya pancen wis lunas kok. Iki engko wis gak bayaran. Iku ora iki kari nyaur utang kok. Aku tak mulih, Nek. Lho mulih-mulih ya. Aku nunut kono. Lho lah iya. Berarti iki kok gak enak apa-apa. Yen apa? Wis engko tak karo ngatung-ngatung rono lah. Kok iso aku ki wis menehi semangat kene jamaah ibu-ibu Sing kliru. Nyapa kene jamaah muni saka waduk kowe. Mana suaranya waduh luar biasa. Mbok ora usah kono mbek nanggap dhewe. Kene iki sing penting ki ngrau. Ngrau mana suaranya? Matur nuwun Mbah Mudin. Mbah Mudin Solikin. Pak Solikin Lah kandhani kok. Iki nek ndek gawe ke 5 tahun yang lalu wis ngendhek aku. Mula ki wis lunas kok ki blas ra nek popo. Aku wis tak tapi ora apa-apa wong iki tanggung jawab kok. Mungkin nek sok ben aku nyunatno anakku ya Met. Ku sampean ae nggih. Pak Solikin. Pak Solikin ngerti dhewe to piyantune. Kuwedhe dhuwur ya ora. Engko tak Mau kowe apa? iki jane wis paham. Dagelane dipapak dhewe, dimanggak-manggakne dhewe. Saenenge buah ya enek kabeh. Kopi. Kopi, wih, kopine Mas. Kenapa? White.
Aku sing keliru, aku muni pahit ngono lah kok lali ra dikei gula. Lho ki jenenge sportif, njaluke pahit diparingi pahit. Sampean kok ngendho Pak Solikin gede dhuwur apa wis paham apa wis ngerti? Lah wong ditangkap wong kok ra ngerti piantun iki piye to? Lho, lah kok Pak Solikin iki duwe panitia lho nyapa atik mapak dereng ning telon. Lah nyatane wong saking grapyake. Pak Solikin sing endi to? Aduh, Anu kok gede dhuwur. gede dhuwur apa to manggi teng mriko lho ning guri mau ya biasa kok. Biasa piye? Wong karo ki ya gede. Edan wong Anu Mas suaraku aja diefek Mas nyun sewu Mas. Efeknya dintake Mas, basse tambahi. Nah, Cek le. Halo lah, gile. Pak Solikin nuwun pangapunten nggih. Nyapa? Kalau wau dereng panggil lho, Met. Aku wis kok. Lho, Pak Solikin sing ndi jajal? Aku pengen ngerti. Wilujeng dalu Pak Solikin. Ya didi ngono. Ya ta lah meneng guna. Lho, lha sampean dhewe wis pethuk ki mau. Wes tapi salen apa piye? Wong ora paham arek Pak Solikin sing ndi kok gede dhuwur. Terus nyugoi buah-buahan apa enek endi? Lho nyatane ning kono disuguhi Kuwi mang panitia Met, utusane dadi Pak Solikin ki duwe gawe sunat, mula panitia Sinoman ki padha nyengkuyung Ya. ning guri wis kabeh dicawisne enten daharan. Terus buah-buahan ya ana. Terus kopi ya komplit. Mula awake dhewe matur nuwun kalih Pak Solikin. Nggih. Pak Solikin ini modern to, Met? Mudin. Nggih, Bu. Jan, aku lagi ngerti iki lho, Pak Mudin entang apike kaya ngene. Duwe gawe kaya lho, nyatane sing rawuh nggih kathah. Jamaah kathah dulur-dulure do nglumpuk. Lah, Iki menandakan Pak Mudin niku tiang sae. Lah, sae serawung. Serawung ngerti nek tanggane digawe mesti rawuh. Rawuh. Dulure digawe mesti teko kabeh. Nggih, enten Mudin nak pun perdamelane ngoten nika enten tiang meninggal. Iya lho. Nggih, yo sruwegep. Wo sebagai pelayat percontohan, jadi Pak Mudin mboten enten tiang ninggal nggih golek. Dadi Kowe tak ngewek lambemu. Kowe umum. Mudin kuwi tugase iki nek enek tiyang meninggal, pelayat teladan kok dadi yo golek terus. kuwi Ora kaya Mudin nggonku iki wonge yo ndelok menawa wong streaming. nyapa Mudin ngene. Ngantek sprene iki satru karo aku. Gak teko kuwi gara-gara masalah sepele. Jan ora kaya Pak Solikin iki. Nek Pak Solikin cethok, Apik cethok. priyantune nggih gedhe dhuwur bagus, Lah terus ya apik. dirung roh. Ya ngono iki. Kok ya nan lho ya. Lah nek nggonku gak kok cuma gara-gara masalah anakku rak mlebu SMP. Ya, terus. Ya wong jenenge wong tuwek duwe anak mlebu SMP ning negeri ya seneng. Iya no. Karepku ya tak syukuri ngono. Syukuran. Syukuran aku cilik-cilikan karo ngumpulno anakku kae loro, Heeh. aku karo bojoku karo Pak Maratuwa. Mbok klumpukno. Tak klumpukno lah Mudin barasar kae liwat. Din, sekseni Din aku ape syukuran anakku iki mlebu SMP awak ngono. Kuwi gawe jajanan to, Men? Gawe ya ngene iki ingkung ngono. Oh, gawe panggang engko kuwi. Wis tak wis nglumpuk Mudin enek Liwat. tak kon nyekseni. Iya. Wis langsung tak dongani dhuwit tak Al-Fatihah ngono wis. Heeh. Maturun ya Din aku ngono. Let Lah kok nuwus-nusu wong edan. Aku wis meneng ae wis ben aja digatek Mudin aku ngono. lho, Mudin kok nesune apa? Lah ra tak kei apa-apa. Lah Mudin mbok kon nyekseni kok ora Lah mbok iki apa-apa. tak kon nyekseni. Aku kok ngomong tak kon nyekseni sapa sing ngongkon ngejak bancaan? Bagei, Met, bagei. Lho ki sing bancaan sapa? Aku apa kowe? Lho, Oh sing bancaan aku ngeyel ki lho. kowe cate koclok iki piye to? Lho ngono ki lho. Oh jenenge Mudin ki ya ora agama to. Iya, iya. Lah kok sedundam. DE kirim donga nek gak salah bancaan. Aku gak diundang. Ya bener Mudin genmu. Padahal kacek petang omah ki lho. Karo gonanu kan ya Iya. mau 1 2 3 4. Bojoku wis tak pengen ngadah ngaku wis krungu. Awan wis krungu Mudin bengi Engko- mesti bancaan. Ora bengi wong aku krunguke bar dhuwur bancaan. Heeh. Wis gak sahadang Bu ngono. Lah kok wong gak enek runo, enek uleman ya renek. Anu Bu engko aku wis lesu cacah ya wis lesu.
ditahan kowe paling barasar aku ngono. Berarti awan gak sido mangan ngenteni barasa. Ya tak kon ngempet setengah papat kok ya ora nek wong rono aku ngono. Anu aku wis luwes lu Caca piye yuk tuku. Aja engko enteni dilukas paling bar magrib aku ngono. Berarti awan ngantek sore nganggur. Solah-solah ya blas ora nek wong rono. Lah kok padha tangga-tangga bar magrib geruduk. Bancaan. Sido kuwi. Sido apa aku yo gak diundangi kok. Lho. Neng aku duwe cara. Lah wong jamaah iki apa ki nek ngarani lingkunganmu wong 10 lho. Masa ora ketut. Lah nyatane wong kono dendam karo aku kok. Oh ya mergo ora mbok bagi mang. Neng aku duwe cara. Aku langsung golek nang ngarep kae Papa Gedang ya ta. Tak tuwek kok tak gawe jaranan tak tumpaki. Oh enak aku nang ngarepe omahe Mudin terus ting dang ting tang ting tang dang ting tang ting tang. Alah Mudine ya kaya Salikin kene iki. Ayo Pak Salikin. Rene maju rene. Kali ngapunten lho Pak. Alah wis karek nyaur utang ya. Kok tak tuwapuk tekan lho. Oh aku saking akrape ngono. Yo akrab ki ning yo aja njangkar to, Met. Kowe ngerti terus bojone metu. Lho, Mas Komet kok lah kok teng mriki jaranan? Lah kok kaya cah cilik ae. Lah aku nak wong tuwek ayo diundang kenduren aku kayane. Lah terus lho, dereng diundang menawi bapake lali ngono. Nggo nderek aku langsung sarem tak nggo rono. Mudin iki ngerti aku langsung sapa sing ngundang iki? Mudin genmu. Mudin nesu to mergo dendam kok. Nesu. Karepe sementing aku wis iso mlebu kok. Aku diijini karo bojone. Bareng bar donga ndelalah kersane ngalah. Hah? Walah wis karek dindum berkate lampu mati pet. Bingung ndi kan listrik mati total iki bingung lilin Wayahe bagi kuwi. Andum berkat. Aku wis kesempatan. Aku kene tak gerayangi ketok lemes-lemes dawa. Biret seret mie. Ki mau apa? Dawa jemek-jemek ngene dawa ki alah mie ki akhire. Mati lampu kok yo jek ngerti lho kowe. Ah, engko serak Mudin mah dindum dhewe mah repot. Tak gerayangi neh. Ya. Ketok wis entuk mie. Ketok enek mentul kotak. Kotak kok rada jemek. Oh iki Apa wi? iki momoh tempe ya ngono. Tak deret-deret. Mbak awarna rene. Berarti entuk loro. Oleh loro kan lumpuk tak segos. Lampu jek mati. Lampu sik mati tak gerayange dawa kok. Oh, hai gedang raja ya. Bet ngono. Meh pelas. Aku wis oleh akeh ae. Untuk gedang dawa buatan. Goweret nih mumpung sik weteng bundel buntel tak geret. Waduh. Apa ki? Ndokku Mudin. Ayo wekku ngono. Kowe iki ngomong kok sondokku lho. Lah wangane ya ning ndok datar kok, Mas. Lah ndok dadar ya ndak ya sambat to, Met. Lho, lah pas kena tangane. Alah ora paling. Iya. Alah. Apa enek ndok dadar dicekel kok aduh iki ora enek. Oh nguri, langsung nguri ki. Lampu lho kok mekan lho. Wah, aku wis pas iki tangan kok jemek apa jenang. Langkah Tak kek berikutnya kopiah kene blek lampu makan jeret. aman Apa berarti. kaca tuh? Wah, ngatek gua kenan mesti nak takoki. Aman berarti. Aman apa aku kesandung geratak lha kok iso juruhe duduh ki. Teko kene ki. Apa kuwi ngono? Apa? Blewer rene. Blewer ngene aku. Apa aku? Gak apa-apa. Ora apa-apa piye. Mulane wong ki aja serakah. Ora kapiye Mudin kok mbales. Ya modene ya seorang manusia. Mulane dadi wong ki ya aja serakah ngono Iya, ya. Diundang ya alhamdulillah, ora diundang. Tenan aku seneng ku ya. Kula ngadeg napa lenggah mawon, Bu? Ngadeg nggih. Enek sing ngomong rekae di bahasa jumengeng. Anggit iki jumeneng. Kula pripun? Ngadeg. Kalau ngadeg. Liki bubuke senengane ngadeg. Ora ngerti bapake kesel apa piye kae. Kowe iki lho ngadeg kok ngono kok iso teko ndi-ndi. Omongan zu. Yo ben to wong ki jamaah kok. Ngerti iki selawatan iki masih anak MTS. Wong MTS kok nyompros brengose. Lho, kan MTS kawa ngono. Menika saking Aljalu. Aja lundi. Aljamalu nggih. Nggih, kula tak ngadeg mawon nggih. Nate panggih teng. Wah, tebuti ta?
Kelandian. Nggih. Aku gak ngadeg ya. Lho. Ya padha Met, adil aku ngadeg ku ya ngadeg. Ya. Oh, lah rek ngene kan ketok semangat. Semangat. Aku jane mbediting lho, Met. Nyapa? Panggungnya keduren. Ya udah napa-napa, tapi Nuwun sewu lho. Gus nggih. Heh? Gus, duh. Ngaturun lho. Kowe apa pangkling ya to? Siapa toh? Iki Gus. Gus sinten? Gus Lan. Amit lagi. Tua, Pu. Nggih, kersane semangat, mengke selawatan sarang-sarang nggih. Nek kowe ora usah ngurusi kene, ora usah ngene kene. Jamaahmu khusus kono, seret. Iki khusus jamaahku. Oke? Perjanjian lho iki. Sik to Mas, pikir-pikir sik Mas. Aku mbok bagi kene bapak-bapak Ya urusanmu to, salahe manggon kono. Lah aku omonge urung ketok angker-angker. Kowe mbok anggap iki grumbul kok. Aku tahu tak jak omong lho. Lah kowe salah paling nek ngomong. Salah piye nganggep ki yo kaya kowe yo. Mulane nek arep apa-apa selawati ben grumbul kuwi weden-weden ilang. Kaya aku ngene iki karo ibu rasa tak piye-piye ngono tetep semangat. Oh iya nak kuwi yo Ngatemi sapa? Kuwi wis mesti jelas banter ora urun. Beda Met ngatemi. Terus sapa Alah neh? jajalan iki lho kelak kompak kene. Kompak kene to. Semangat Bu, nggih. Nyanyi saged? Nyanyi apa? Yo karek aku to. Wis tuwek-tuwek nek nyanyi. Mbok nyebut. Ngenyek sama aku. Napa nyek? Sama aku sebok tuwek-tuwek nih. Lah nyatane ku tuwek apa nom? Tuwek. Wong sing nom yo ngliyek kae. Wes, pokoknya jangan putus semangat najan to usia tua tapi semangat masih muda, oke? Omongnya gampang, diterapno angel. Kowe ngerti jamaah ngenteni iki mau selawatan ngenteni endi to dagelane endi to? Gak ya wis sila, seluku, sendeku, gringgingen sing mbuh kuwi takoni. Lah nek kene iki lho los. Los to luwih dhuwur. Lah iki khusus ibu-ibu lungguh ngisor kok. Heeh, iki aku ninteni angger jamaah modele sing digawe ora kok desa ya. Sing digawe kok digawe ngene iki atas Pak Sol iki. Iki sing positif mesti wis padha buwuh. Lah, sing rono iki. Sing rono kuwi aku gak petek ngetok urung buwe. Aku iki tanggaku kok kuwi nek kene ya mbuh. Nek mriki enten, Bu. Ora patek nyuwara berarti tenan. Iya. Ya ora, najan to ora wong ki teng dalipun Pak Mudin arep nyumbang nggih monggo, ora nyumbang nggih mboten napa-napa niku ikhlase Mudin iki ngono kuwi. Lambene Tepuk tangan untuk Pak Mudin. Sing tepuk-tepuk ya waduh ngrau ya belas. Wong kowe marai marketing kok. Wah, lah gara-gara cakang kok buanku piye aku. Kok nyumbang mboten napa-napa, mboten nyumbang mboten ana kuwi karepmu apa piye? Lah kowe iso teko kene iki ya mergo apa? Aku ki ya lillahi taala to, Met. Aku rene iki ya wis gak arep apa-apa ngono lho. Kowe gelem wae ndakel dibayar BPJS. Heh. Wong ki sing penting silaturahim. Uluh. Sing sapa wonge ngakeh-ngakehno silaturahim, insyaallah panjang umur, rezekine lancar. Amin Allahumma. Lah iki lho, omonganmu sing iso tak bantah. Kowe percuma panjang umur kok mlarate nggo apa? Malah ngregeti donya. Lho, wong ki sing penting najan to melarat ora duwe bondo donya, ning sing penting kan ya padha pinter-pinter to, Met. Alah ya ora sing penting ya sugih. Wong sugih iki kajen tak omongi. Kuwi biyen omongane tok penting padha pinter ya Le. Taruna ngungkuli bapake goblok tah nek anake pinter, nek aku gak. Lah terus Bapake ra duwe tah nek anake su. Nyatane ya butuh sugih Rek. boten nek bubuke seneng anake seneng pinter apa sugih? Loro. Sing sportif pinter apa sugih? Nek sing ngarep pengene sugih, sing mburi pengene pinter. Sing sugih loro cok. Ya ora apa-apa nek aku ya bangga sugih.
anu karo didelok lho ki aku mambu LPG lho ni. Lho, sapa? Hmm? Sapa mbok iso mambu LPG piring mbok Ono teroni? bocor. Ora kok ah Bu nyanyi nggih. Oke, mengke nek jenengan purun nyanyi, nyanyine ya apik-apik, mengke nek kondur dibetani gula 2 kilonan. Niki. Wis to Pak Mudin. Kok malah nyusahno sing nanggap iki piye to? Wong kok ya mbok biaya dhewe. Lho, Pak Mudin kuwi arep digawe wis disembadani met. Ya. Dadi ki nek buan kanggo apa to? Kabeh wis dicawisi ning guri tumpuk-tumpuk akeh kok. Omonganmu ki sing urung balik sapa dicatet kok. Kok iso iki sing anu wis ketok burung gung. Jeneng wong dijak njunjung sing nanggap Ha niki angel. nak mboten kelintu Bukiswati ta nggih nek. Sapa ta? Guru ta niku? Lho. Apal aku wong sing Bukiswati niku kan seangkatan kula ngisore pas. Ngoten. Berarti Bukiswati neng Dhuwur. sik rene aku ora penak to omonganmu. SPD Bukiswati. SPD apa? Sing jaler menika Mudin, Heeh. sing estri guru ngajar teng SMP nggih. SD, oh pindah berarti. Pindah. Ngono kok ngakune kancaku saangkatan. Biyen SD. Anu SMP biyen. Lah sok tau lho. Yo yo. Kok ora paham. Kuwi lho tak diopeni aku tak ngopeni wong kene. Lah ngopeni kono aku tak ngopeni kene. Ayo Bu nyanyi nggih, selawatan nggih. Mah. Sarang-sarang. Bapakku NU Ibu keras sakti Kang Masku ora iso nyanyi. Mbak Yupa Karno. Gua tas pisan. Itu kuwabe bela diri. Wong ki lagu kok iso mbok tekakno teko ndi-ndi. Kowe nek ora iso meneng, mending aku warai ngono tak warai wae. Iya ya. Anu iki enak origine to. Kene kuwi pantesan. Kowe ngenyek jamaah konoan. Al Jamalu konoan. Wong ora budaya, wong iki nek cerdas pisan ngene sing digawe apal, sing ngiringi apa apal. Aku yo ngerti anu al jalamu. Assalamualaikum salam. Aku weden ya. Al Jamalu. Al Jamalu. Yuk anu A minor, A minor. Waduh. Hey. Magadir la ilallah. Apa? Aku gak iso, Mas. Ora iso nyanyi. Magadir nandur kacang. Kowe tak. Aku kuwi hampir nada. Bisa nyontong ngambil nada aku tak ngambil jajan. Ya padha nadane kok ngambil jajanku. Bah. Kowe iki jane apal nada apa ora? Gak. Sakmene Mas. Aku ganggu kowe ben kowe gak iso ngleboni nadane. Bapakku NU ibu muslimat Kang Masku Ansor Mbak Yufataya ngalor ngidul melu NU ngalor ngidul sarang-sarang sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala kowe nyapa melok? Jamaahmu lho gak nyanyi dhewe. Aku lali ya. Lah kadung penak ta sah. Itu dikoplo no. Sebelah sini jangan mau kalah dengan yang perempuan yang ibu-ibu nggih. Semuanya. Kicomania. Astagfirullahaladzim. Gak oleh.
iki acarane iki pengaosan yo solawatan. Nek kowe iki nyanyi yo solawat. Ngono lho. Lah kamu nyanyi apa ta? Kicomania. Kuwi kanggo apa ta? Lho, kicomania kan kanggo manuk to, Met. Ah iya ya penting lah manuke gak sih. Iya ya. Ayo, nyanyi. Nyanyi nggih. Nyanyi apa iki? Wong nyanyi yo sak karepmu arep dangdut yo monggo. Ya wis kono lho, urusi kono. Kowe dieling lak. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke. Lah halah. Kok gak pas ya. Ngene lho. Jajal baleni. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke. Nek mau nyanyi kuwi kleru Baru karo wek sapa? karo sopir truk gini. Nyanyimu ki kleru. Wong koi Iya to iki. kok kurang dhuwur. Kok dekno ndek. Kok tejengan Met kurang dhuwur sithik. Kok iya. dhuwur neh. Kok Wah. cek ilatmu. Lah, lalang ilatmu nyekeh kae. Kaya kadal modele angel kuwi kon nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Lho pas lah. Gak. Lho jajal to. Piye? Wong kok ngene. Ayo. Oh berarti gak sah yok. Wong Wong kaya oh iya. lah aku enek yo Enek yoke kok sebablas. Yok nek iso engko tinggal. Kono sing nyopir ya. Wong kok ngene kok dibanding saing-saingke ya mesti Halo. Suaraku gandul ya. Lho kuwi operator sing sehat. Halo. Hai. Sing ditonton. Mari Sing ndi bojak? kita Nanti suaraku hilang kok. Ekone. Ora ayo baleni. Piye? Yo mau gue ngungkep. Oh keterak soto kok serusak ya ya. Ini jane emang mengemek apa ta yo. Yo Kok plek-plek ya yo teko kene ora iki. nek ora kompak kene mergo soto yo kene dikompakno ki kan yo lanang-lanang. Kau Lho, nyapa ki rombongan yo lanang kabeh. wong aku tak lolone ra patek madhep rono isina. Nyapong karo kancane dhewe kok isin. Model iki aku kaya ketuane rombongan. Seragamu. Oh iya. Aku iso nguyu kok nggo siji iki tok. Biasane nggo telu. Jane ijo, terus kene tulisi sing kuning. La ilaha illallah. Kowe nggo ngudungi kowe kuwi. Ya kowe piring to, masa aku tok. Wah, aku cek repot Wong mati kok repot. Ditungake menika gadah damele. Nggih. Sunatan nak mboten klentu sing disunat ya menika Mas lanang. Wis kae biyen ki sunat lanang. Mas Hasan Nur Wahid Panggilane Jan. Kowe iki wong tak sebutno Hasan Nur Wahid iki yo salah siji timbalane. Oh, iya. Mas Nur yo kenek, Mas Wahid nggih kenek, terus Mas Sumin nah kuwi ngono yo kenek. Karepmu didongakne mugi-mugi Mas Hasan niki sunate nembe napa pun winginane? Oh nembe mawon. Pundi nggih? Mas Hasan pundi? larene to. Nggih larene. Lah niki Sakmene sunat ora nganggo circle apa piye kok. lho kuwi takoke ya niki biasane cah sunat iki rada ngrasakno perih-perih apa panas ya mungkin nang jero. Ah mbok critakno sapa ibu-ibu ora paham. Sing paham loro ki bapak-bapak. Sunat niku asline loro Bu pisane kapok ya to. Ya niki panas ora kaprah. Ngono nek ora penak lho jek dipaido mbek wong wedok-wedok.
Apaan iki kok sok? Ora penak lho maksudnya dijak omah-omah kuwi lho. Oh. Didongake mugi-mugi Mas Hasan dados putra ingkang sae, ingkang pinter, ugi didongakne mugi-mugi sageta mikul dhuwur mendem jero. Pak Mudin nggih kaliyan Ibu. Kuwi piye kuwi? Omonganmu kuwi tuh ngomong ape bener tadi keliru. Lho, iki didongakno ngono dadi anak kuwi iso mikul dhuwur mendem jero. Nggih ning nek omong kuwi keliru. Kok keliru? Mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepah. Lho ngono. Dadi nek enek dijunjung dhuwur iki tegese namane iki ben tetep apik. Mugi mendem jero ki mendem nutup wadine lho ngono. Mikul dhuwur. Mikul dhuwur ki njunjung nama apike. Lah iya. Ora cetha. Mugi-mugi Mas Hasan saged mrodo asmani wong tuwa. Mrodo piye kuwi? Angel dijak omong iki. Lah basamu lho angel. Paham napa mboten, Bu? Oh mboten. Wah, Tegese niku Ben piye? membuat nama baik kedua orang tua. ben piye? Ya ben apik to. Ben apik ya dicet. Ngene lho Met, maksudnya iki Mas Hasan kan putrane to. Sing Iya. disunat muga-muga wong tuane iki lho Mang Mbak Mutin. Mbah Mudin Ben piye? ben jenenge apik. Lah iya, dicet. Dadi putra kebanggaan iki lho sing Mas Hasan iki lho. Lah ya kudune piye ngono? Lah ya kudune ya didongakno sing apik-apik muga-muga Mas Hasan iso opo ngono le. Wangel gak omong kowe. Sing angel iki kuwi lho. Awake dhewe ditanggap Mbah Mutin. Iya. Piye ta Mbah Mutin? Sampean kudu iso ngumbulno Mbah Mutin. Lho. Ngono. Lah Mudin mbok umbulno praya malah kadlok. Aduh. Mudin mbok umbulno lho. Maksude saged nglenggahne Mbah Mutin. Nah, Apa ora iso lungguh dhewe to Mbah Mudin? wong ngene kok ngarani aku goblok lho. Lah nek iso ngenggahne Mbah Mudin wong Mbah Mudin lungguh dhewe ya iso. Maksude Mbah Mutin iki piye ngono? Yo ngene iki. Gak usah omong karo aku, Mas. Aku yo ora kudu omong mbek kono, aku sing penting karo jamaah. Aku sing penting karo ijek soto iki. Ya ora apa-apa. Iki Mas Hasan, iki kelas pinten to Mas Hasan? Kelas pinten, Pak? 5. Kelas 5. Lho Nggih. cah cilik ki ngono kuwi. Mas Hasan ki padha karo anakku, Met. Nyapa? Yo saiki tingkah lakune yo apik bar sunat ki saiki yo kaya anakku contone. Kuwi saiki wis ora tau rena-rena. Sekolah yo pinter. Angger petu wong te sopane ra umum. Anakmu kebiasaane dolanan apa, Pak? Dolanan apa? Pak? Aku anakku mbiyen kuwi biasane saiki lho ya. Ya. Kuwi dolanane obeng, tang. Oh, wis sampean duwe bengkel gedhi, Mas. Alhamdulillah. Mekanik terkenal. Dadi angger cilike cekelan obeng, Tang kunci-kunci wis mesti. kuwi gedene dadi apa? Kuwi mekanik gandal utawa duwe bengkel gedhi. Lah blesete. Biasanya tukang tambal ban lah. Aduh. Tambal ban. Lho tapi cek sak jurusan. Kuwi nek cah cilik senengane cekelan kunci. Upamane. Iya. Kok cah cilik kuwi biasane ya guntingi kain. Terus apa ki orek-orek kain. Daster ibukane. Buane angger liwat ngono dikuwethoki. Sok ben dadi perancang busana. Desainer kondang. Alhamdulillah. Dadi mboten usah di anu Bu, Aja diseneni. diseneni bocah ngono kuwi ngono awake panas. Kok enek anake ngethoki klambine ibuke ampun diseneni. Ampun diseneni. Soale somben dadi apa, Mas? Perancang busana, Blesete. bakul kain. Tapi Ora kan remen. sak jurusan lho. Ono. Upamane enek neh. Heeh. Bocah cilik kok angger enek kucing liwat protes ndase. Pitik liwat terus ditugel ndase, diwiris ndase. Wis sok benek gede dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik kaploken. Lho ki bayi iso nek kucing liwat diprotes ini gak sampean dadi begal malah. Oh iso malah reno-reno. Lho dungane ya ngono kok cilikane cekelan apa somben gede biasane jadi hobi itu jadi apa sing dicitak-citakno. Iya. Contone ki mau. Anu mriki sing radi pedes Mas. Kok iso kene wis urusane kono. Oh iya. Iki lho nang diopeni bersama jamaah sholawat Al Jamalu Ah. saking Budi Nanti Mas.
Oh, Ngrau, betekan. betekan, nggih. Iki lagu apa-apa iso, Met. Apa-apa iso. Kejaba religi, terus lagu-lagu yang berpetuah, contohnya lagu-lagu kaya Roma Irama, Oh, iso iya. kabeh. Hmm. Iki soalnya sing ngorjen iki wis pengalaman 70 tahun ya Mas ya, ngorjen. Wong umure rung enek semono lho. Pengalamane kok nusul. Lho, iki nerusne mbae. Oh. Mbae ndek biyen yo ngorjen nek Iya, iya. ngantek gak enek. Terus saiki diterusno putune ngono. Ayo menyanyi sambil mengiringi piring terbang. Sing mriki mboten usah iren nggih. Antene piring gaharan khusus Sing kangge pun buwuh. Nah, Sakal kok ngenyek ngono. Ben nek cekit-cekit ya antene lungguh. cekit-cekit. Delok lungguhe beda-beda. Nggonanku yo ngene iki, Met. Hmm. Anggere digawe kok lungguhe iki upama ning kursi sofa. Ya. Terus Iki mesti mau berangkatnya wis beda. Wit, lho, bedane apa? Nah, nek lungguhe ning dhuwur-dhuwur iki paling gak berangkat mesti Innova, Oh, Avanza. Numpake. Heeh. Angger lungguh ning dhuwur numpake Avanza, Innova. Iya. Kuwi biasane upama wong wedok-wedok ya. Iya. Kuwi jenenge sapa, Met? Iya sak bloke Mia, Bella, Santi ngono iki sekene numpake Avanza Veloz ngono kuwi. Lah upama sing ning kene, ning kene. Alah odong-odong. Odong-odong ketok kon jaba dalane bleduk terus kene lho. Kuwi biasane sing numpak odong-odong blok siapa? Ya bloke Partini. Sarti, Trini. Mija. Wis akeh iya. Iem. Lah sing numpak Innova, upamane ning ngene iki ya. Heeh. Mesti medun pelek ngono ambune piye? Wah, ambune wangi. Sebabe ya asik. Heeh, gawane dompet rada cilik wong pancen buan saiki rapati usum nak kanggo sing numpak Avanza. Mesti gawane amplop. Amplop nggo tas cilik. Ketok pantes ngono. Medun kok mobil pelek. Iya ketok sandalan cincin ya plek. Ambune Wangi minyake. lah sing numpak odong-odong medloke warti mang. Medun jelek ya dawul-dawul. Ambune. Ambune ya fresh care. Jilbab iso nang cengel kene. Dalane nak geludak-geludak ngono ya. Ya wong kok medun berarti ruwemet wong wedok-wedok kuwi. Wes Ora apa-apa, gak lenes tubuh nek sampean tensine dhuwur bahaya nggih. bahayane sapa? Kok so tensi dhuwur nyanyi no, Met? Moh, Lho. Iki hiburan, menghibur. lah kowe ngongkon aku lho. Lho, kowe apa iso nyanyi? Lah nguyahi segoro. Masak Lah kowe njaluk nada apa lho aku mau kok nyanyi iso. Tolong Wes nada ngawur. A minor, A minor. Ambil nada ya. Engko dijak nyanyi bareng-bareng ibuke nyanyi. A minor. Sebelahku. Fasal dat Pasal suaramu. pasal satu untumu. Lha sapa lagi? Damai nama. Oh, Roma Irama kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tentunya spesial dalam rangka kita di rumah Bapak Mudin. Satu lagu yang cukup lama sekali. Izinkan saya melantunkan satu lagu. Lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa itu. Aduh. Sing eling aja suwe-suwe nemen. Oh iya. Coba kita tes semuanya fokus. Pun tepang kali kula Bu. Alah tak tes ngono angger gak iso jawab berarti urung kenal. Jenengan dereng tepang niki, Bu. Iki Oh, lagu apa? Oh, lagu apa? apa tuh lagumu? Oh, terus mbok takoni ora ngerti to. Berarti gak fokus. Oh, bocah cilik. Jawab, Bu. Sandangane tumi sandangane Salli wa salim iman alamada. Apa bener? Kira-kira. Kowe iki ngerti nek kancane entuk sotoe kok iren gitu.
Wih, iya. Sing kene muat tenteng lah kok sing kono ndi. Bodoh. Delok tontonan. Lah mbok delok gabah kono. Apa nek pirang ton iki? Maksudnya ora tontonan gabah. Awake dhewe malam hari ini ki satu tubuh. Nah, ibaratnya ngarep ki metenteng Aku yo sampean. Lho, kok kono geget moh. Lah kok apa yo gelem. Tubuhku sakmono gede. kok malah menteleng, hah? Aku ki lho Mas, iringno ngono lho. Nek, lho. Ayo Mas, ngadeg ae diringno ya. Ojo Mas. Maksudnya ki Iringi. nek iringi? aku wis muni Sali Nah. ngono ta. Arek-arek iki ngomong ketak tak tak ngono. Ayo, ayo, ayo. Coba semuanya bareng-bareng nggih. Ngapunten lho Bu nggih. Ketak. Sholli wa salim. ketak tung Yo ki wedok bareng kok yo angel aturane. Nggih, tong cacah ya wis gelem lho. Maksude ra ngono. Lah rene iki jeneng nyapa kok. Lah kowe mang ngomong dhewe anggere kowe. Soli Kono ketak tak. Yo ketak-ketakane ngojo lewat jalan tempe. Lah terus nganggo apa? Pokoke aku ngger Sholli kono langsung alate. Oh, berarti nek kowe soli alate cekel dhewe. Yo. Nek Diangkat kene wis- langsung diangkat. Kene soli alate cekel angkat. Siap Bu nggih. Mong ta sing jelas. Wis mboten apa-apa sambil madang nggih. Sholli wa salim Ima nanti. Yo. Piye Kok ora nek? jengkel. Piye nek? Wong kowe ngongkon apa ya cacah wis manut. Ngene lho Mas, mesti gak diang. Nek aku Sholli ngono ya. Aja angkat tok. Alatnya sampean dol, Mas. Senenge ya ampun. Seneng untumu. Lah jete ngono seneng dah. Aku ki klothek ono. Wah, klothek ono Mas. Yo, Klothek kabeh ono. ditabuh bareng ngono. Iya ya, bareng. Jadi kabeh do nabuh bareng. Sholli wa salim Iman alamada Sholli wa salim Iman alamada Wal ali wal asa Iman wat wahada Wal ali wal asa Iman kot wahada Bocah tuwek Enek to Met iki? enak lho sak menika tuwek kok. Nek cilik-cilik mang wis enek. Enak wis nah iki aku ngecek ngerti aku apa ora nek iso jawab berarti ngerti Oh iya ya, jajal digawe. bocah tuwek jajar Ya sing ngerti kene urung-eru iki lho Mbak ngarep. Ya? Ya mak ngono. Iso lho Mbak. ora kuwi temeng dengen Saged nggih Pak nggih. bocah tuwek endah mangane yo endah mangane geding awak Wong Enak, cacah ki yo ngono ngertine arep Wek, selawatan. gak endah mangan wek gak engko isai-isai dhewe Nah, ya. ya iki sapa nek mbok kongkon lho. Iki gayamu ngongkon ki. Lah iya. Ngane apa? Yo, bareng. bocah tuwek san jejer iki ya sadar sandangane mindake Kok yo ngaku lho Jan. Mudhe Apa? jujur senengku lho. bocah cilik tak jak lungguh dingklek lungguh tibon jempale didodol pit So yo menyanyi-nyanyi kowe iki Lah, nek dijapi sampean yo karo kono. Iya no. ya Nek karo Arjun kene iso, ayo. anu lungguh Mas Lho, nyapa arep dikek mangan ya? iya nek menawa nang awake dhewe ketok ngatek nang lali Iya ya. Kowe yo duwe anu pemikiran sing kaya ngono to, Met. lah iya Dadi anggere lungguh. ya engko lah Oh iya iya. Anu aja omong Met, kok dikei.
Nggih, matur nuwun. Ya ngono lho kancane. Kerupuke enten. Lho. Gak kok lali aku. Anu Gandaria gelem. Gandaria. Sudah mangan Gandaria sama itu. lawoi Gandaria. Gak suka aku mosok ngene lawuh cecek. Enek yo kuwi kok etek piye Cecek. Ki mbok dol ora? Balekno. Matur nggih kadro entuk sawulan alat ilang loro. Iki Mas. Niki ugi sinambi kalau wau Pak Yai pun rawuh nggih. Sampun apa dereng? Oh dereng nggih. Oh, entar ayo lagi jam 8 lho, Met. Jam 8 niki sapa? Niki amargi jenengan pun dahar. Nggih, niki Kula nggih. sesarengan selawatan riyin Nggih. kedap kalian Al Malu. Enek ngono nih. Enek ngono nih. Delak le. Bareng nggih, sareng nggih. Al Jamalu. Ya nek yel-yele ngono kuwi. Gak paham aku. Nek. Al Jamalu. Begitu semangatnya. Tepuk tangan. Bu. Wis kadung semangat, engko nek ndek gawe aja nanggap barungan, ya. Kadung selalu di kalbu ngono. Iya jadwal. Ya barungan yo nek ngene. Nah, dadi bengi selawatan, isuk jam 5 nanggap barongan. Ya iya ngono. Kok nanggap selawatan Al Jamalu kok ora nganggo dagelan? Udan terus poh pinoh. Kuwi jere sapa? Jere supir-supir. Ih, mben awake dhewe tanggapan kok. Oh, nggih. Lah, Wong bencana ning ndi kuwi Iya. mergo mergo ora nanggap komet. jere sapa? Jere supir-supir jere. Nah, kuwi kemajuan. Wong ora nanggap aku kok kena bencana. Nyatane Ya apa? Aceh biyen kena tsunami. Kowe tahu tanggapan ning Aceh? Gak tahu. Kena tsunami ora? Gak. Yo kena. Lah iya. Lah sing kenal sapa ning Aceh? Omongan yu. Iki lho, Dak. Selawatan sik. Gunung Merapi mbledos. Yo, Kowe tahu kanggo ning Gunung Merapi ora? gak. Mulane iki upama kono nanggap gak mungkin mbledos to, Met. Iki piye? Ada teko kono. Aku ijane dagelan papa geblek. Sapa wonge duwe gawe utawa enek acara kok nanggap komet, insyaallah Piye? mangan ya. Aku seneng Pak Solikin. Kenapa? Dagelane metu roh dhewe to. Selarat. Tiyer. Lho, saking senenge menyambut pelawak datang. Ceras. Duar. Dimodali tenan, Met. Iya. Lah ngono Pak Yai ne rawuh wis gak uman mercon. Wis disiapi. Ampun. Iku mang ora ngerti Karek ngguri. cilik-cilik tes. Mercon bumbung. Lah gak nganggo kardi dereng. Karbit. Karbit tok karbi. Iya, karbit. Ayo karo disae lho, Dik. Lho. Ayo disiarna sing apik. Nggih. Yo jumbuh kali swasana awake dhewe biasane nderekke campursari, biasane nderekke dangdut iki selawat ya sing apik aja gelem kalah karo Gusti. Gus lan iki. Iya. Nggih. Pun badhe nek dahar nggih. Mengke nek bakdo dahar sareng-sareng nyanyi selawat kersane selamat dunia akhirat amin Allahumma. Amin. Sesarengan kalian campur sari Alah. jamaah Jamalu. Al. Angel wong ora apal-apal gowething kok. Wong kacek Al. al kok Al Jamalu. wis ngerti. Al Jamalu. Iki vokale sapa to iki? Simbake napa iki? Anu Ki lho marahi dikek ngenekan biring iki lho. Iki tak lesek ya Met ya. Ben ngerti Met. Anu tulung Gus. ya ampun. Apa ta? Lho, kuwi lho wis digelarno mbok tang pijat. Wah, mbok ngomong. Iki buka terapi ya Gus. Kalah dipateni. Ora, tegese dipijet kok ya. Ya, monggo Mbak. Lagune napa? Mengke diaturke sinambi ngranto Sabah. Mikir dicekel kok, Dik. Heeh. Pun dicekel. Mbak siapa ini? Soalnya ini penggemar Al Jamalu. Penggemar iki ora Jamalu. Angel apalane
Vokale iki. Loh, Al Jamalu itu bukan karena vokal tok, ning karena kerjasama mula aurane metu Al Jamalu. Kowe iki omong apa? Lah iki lho diganti sapa ya tetep apik. Loh, Aja Malu ki kok iki ora melok. Ya. Iki ora enek, ora bisa tanggapan. Iki lho. Hah? Iki sing tukang usung-usung terbang. Lari kabel-kabel iki. Wes, iki bose lho kok ya. Layak lemu. Tak Wah, sayang ndumi rokok wis seneng. Mangga Mbak sinten menika? Mbak Sinta. Ora aku. Sinten? Oh nggih. Ngerti ta, angger penggemare paham. Mbak Lia. Mbak Lia monggo Mbak Li. Enek aneh Mas. Iki selawatan awake dhewe iki ya tontonan dienggo tuntunan. Cah cilik akeh kok monggo Mbak Li. Jenenge sapa? Lia. Lah kena diceluk Li yo kena. Iki ya saru mosok jeneng kok anu ya ora umum. Lah tapi dirasakno lho kok. Lah kowe ora ngrasakno Lia iki piye to? Ora. Bilu tegese line lho. Line nyapa Li wis mapan ning kono. Sampean Liang. Mbak Lia setunggalnya nika sing Santi. Mbah Tar wonten? Lho, sapa? Tek golek Mbah Tar. Ya zaman jerape pijet, lah kene enek pijet. Mbah Tar kene tukang pijet. Iki enek. Enten to? Oh, nggih. Mungkin badan iki nggih, Mbah. Kowe ya apal to, Mas? Apal aku nak jarang ngerau wedhung Tuban apal. Upama tukang anu adang bareng ya apal. Tukang adang kene enek. Sapa? Lek Sri. Lho, nggih ta, Bu? Alah bocah iki gocok wedang. Gocok wedang. Godhog wedang iki jenenge Mbah Parti ya iso godhog wedang. Terus Mak Papi ya iso. Kowe kuwi wong pawon kabeh lho. Mawon kabeh. Lho ki mang apa teko nguri kono to? Uga aku takok ki. Wah. Protes tenan. Takok Anggitku kok apal men. Lah iki sing ning kene ndek isu ora apal iki Gus. Sing masak kowe ngerti, masakne kita tes. Iki masakne Harti. Jajal dirasakno, Met. Harti iki nek masak kaya apa kok pengen ngerti aku, Harti. Nek sing masak Harti, ya ta, daging lho ibaratnya lagi dibatin wis remuk. Ampur. Dagingnya. Kuwi nek sing masak, Enggak percaya, jajalan. Mah. Opo mama? Ayo lho. Alah, Tak pamano kok pedesen. mama. Ah, mangap. Ayo. Iki lho. Ayo tak lah. Mama, bar mbok idoni kok. Ayo Mbak Li. Basa Padune kaliren. kaya paham jane. Mangga Mbak Lia. Napa pengen duet kali kula? Bola lah gayamu. Anu angsal. Angsal, Bu. Mboten, oh nggih mboten. Oleh kono yo gak ngerti kok Oh, iki nggih. sing paham. Apal ora? Apal. Mangkupur. Alah. Tiket swarga. Mang apa to? Oh, kulino kumpul bajingan. Tiket swarga. Tiket swarga regane murah. Nanging aneh akeh sing wekeh lalu mana lamun ada. Apal ora? Sing mburi mang apa? Aku yo ora apa. Oh, dhewe ora jelas kok. Eli, kenapa sing kocok-kocok ben leren Mbak Lia nyanyi monggo. Suarga Aduh. Marai mbok liling lho. Sing keliling sapa aku pengen sapa sing anu sambat. Jane suarane pas lho, mbok liling malah. Sumpah tak kira ora nyanyi tak kira sambat ki mau. Wah, ngono tak. Lho kowe iki dipengi ngodo ning kono. Lah aku nang ndi iki? Oke, Mbak Li, jajal baleni ya, nadanya, Mas. Heeh, aja ngingetno ki mripatmu dileh emper kono lho, Sek. Lah kok malah apa siwer tanggapan pisane kok ngebarno moto. Oh, angger ngingetno kono guyu kok. Ndang, Mbak, ndang, aku tak menenge. Raiku tak delikne.
Apa ngeten Pak Saliki nyambut kresek? Bogo apa? Pak kreseki men ketewel. Suwarga. Iya nek lho vokal gonku. Jenenge niki pendanan mboten kok anu jorok mboten nggih. Nggih. Ya ngono ki senengane. Suwarga. Nek baleni. Ya karena ngene iki tok padahal ya ra piye-piye ku sing dijabuti ki lho apa aku. Tak keruwak tenan. Go Pak, go. Kalih bayangno Mbak. Ora usah karo jabut-jabut. Oh. Aku tak medhe ngono. Lho, engko nek kono terganggu aku malah ra bayar. Kene. Enek kerdus gesi ora? Aku tutup ono. Kene. Wis Pun los. Al Jamalu. Suwarga tansah. Wong merem ku sing delok padha mulih raruh. Ketoke karipan dina tanggapan to. Ha iya. Mengolawangi. Lho kok malah Di Jawa kanggo sapa wae. Direne sing jane aku Mas nenggono mau. Halah wong ngono kok gak iso ngempet aku lho iso ngono sing kenal sing kono. Lah Mbak cilek mike Mbak, sing kenal sing kenal. ganti Mbak Ratmi ya. Lho, opo kok kaya kenal-kenal loe. Sinten Mas nika sing mriko? Siapa to, Mas? Itu? Oh nggih, Mbak. Gila, Mbak. Gila. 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 Ayo Mbak Hi. Nggih jenengan. Oleh. Diteruske, wau teruse. Oh kok ya rapal tak bisiki apa piye to? Apal. Tak bisiki malah kleru. Sing kuat imane lan becik amane. Engko kadroe meneng sik sing ngiringi aku karo Mas Yon. Oke. Sampean sing bagian kecer. Ngene to, enteng. Oke. Enteng men ta terjadi. Iya Pak yo. Oh, sik ah. Kono ben fokus. Tak praktek engko ndang perku kilang. Pokoke kudu rada lemes. Nah. Pak yo. Apa nyanyi lah telepon. Apa malah lep. Oh iya. Mbak, ini nyapa to nyanyi irung dibuntoni ngene. Gak malah geblak to. Oh, teknik. Iya. Ben gak brobos. Enak wong wedok ya panggang brobos wong iki omong apa to hubungane lanang wedok padha kok salurane akeh rek. Ya Pak yo. Wis saluran piring. Rikula urip ana dunyane. Oh,
entek. Aku kira kosong ngentek kentekan abrak. Iki mau tipake sapa to ya? Waduh kaya keracunan aku. Aduh. Ya, kena ya. Yo, al-jamalu. Tahu isine selene sik. Arep nyekel terbang kok malah mangan tahu isi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya budal. Kok kaya budal nih napa? Dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alah aku nak ngantuk ya mapan dhewe kok ngono mbok takoni kok. Terus ngantuk jam pinten biasane? Lho. Tayub bojone kok subuh iki. Niki ngeten lho Mas. Sinambi ngrantos Rama Kyai Haji Jalaluddin Fauzi. Sampun rawuh. Oh mpun ta? Mpun. Mengke diaturi mriki dadi yo ana tontonan, ana tuntunan. Nggih. Dadi ana hiburan mengke wonten pengaosan. Nggih Bu nggih. Dadi ora muk guyon tok, yo guyon yo ngaji ben uripe slamet ngono lho. Nggih. Niki sakniki napa mengke? Sakniki nggih. Kelak dereng keturon kok nggih. Mengke kersane mriki Cak Komet. Nggih. Rama Yai Kyai Haji Jalaluddin Fauzi. Nggih. Niki mengke badhe dipun timbali kalih Gusti. Badhe niki MC-ne niki ya nggih. Nggih, badhe dipun aturi. Nggih. Sik nek Bang Mekar telepon. Wayah hasok ya, Mas. Iya. Nggih kersane telepon riyin. Nggih. Niki Niki kadose dereng nggih. cocokan kalih Mas, Mas. Pripun? Lagu. Oh nggih. Tolong pon dugi pom. Kan balik. Lho, Lah aku yo ora ngerti lho. Sing dirembuk ki apa ngaku takon lagu kene pun dugi pom lho. kono telepon anggota karnaval. Wong Lah ngaku takon Memperjelas. kene. memperjelas kok iso. Lah iya lah ngerti-ngerti pun dugi pom lah aku yo bingung. Niki pun dugi pom mriki nggih. Ah mengke setunggal kalih lagu insyaallah Rama Yai pun rawuh mriki nggih. Yuk diaturi lagu-lagu Roma Irama sing nuansane religi napa dangdut mawon. Napa Bu? Religi nggih. Remenane dangdut napa religi? Oke sing kono dangdut. Sing kene religi. Sing wingking napa? Tayub. Anu di jengkleng mboten? Wong ki hadir. Ya ora apa-apa iki kan go enek to. Kolaborasi Hadroh iso tayub yo urung enek. Yo. Dadi Al Jamalu ki nek iso dadi pencetus. Kalau nanggap Al Jamalu, Hadroh iso tayub lho. Apa ora kentir? Lah wong alat iki beda to, Mas. Ya dilengkapi no. Dadi ketoke gebyare selawat bareng sinden-sindene kaya Mbak Lia ngene iki yo masak. Iya. Sanggulan. Terus dijilbabi sing sampiran ngene, cah loro terus Nyanyine apa? saben bengi nyaman. Aduh Mbak Lia, ya ampun. Dalem Suarane kok saya to Mbak Lia? aku. Lokor. Ngono ya pakai digoleki lho. Nggih. Ngersake Ngersaken apa, Bu? Pepeling. Nggih, mboten apa. Pepeling Mas, mungkin di Gonggomina nggih. Ora nekat to satu. Iki sing nyanyi sapa Mbak Lia apa? Bareng-bareng. Oh, bareng-bareng nggih Mas nggih. Khur.
Bawa. Mboten. Rukun Islam. Terus pripun, Gus? Nek ra iso aja nyocot. Ora